Dua adegan terakhir. Ini udah jam 5 sore tanggal 15 Juni. Agak molor gara-gara tadi hujan. Jam 2 baru mulai lagi sih setelah tadi pagi. Ayo yo, jam 5 lo, jam 5 lo. Nah wes ngono tok. Jam 5 iki. Ayo. Pe buah aku kok. Komen rapat ning menjobo iki ya. Raket ae iku, Mas ae. Ote. Rame-rame diharap tenang. Pak Amit dapat 2 ya? Ya, Pak. Yes. Lihat yang tadi dari Pak itu segini sama. Beda adegan iki. Enggak apa-apa, feedback ini udah. Siap? Roll. Roll. And action. Cek Yosin. Sa. Cek. Sa. Cek dulu sih. Terberut. Ya. Keep roll and action. Cek Yosin. Sa. Pak Jiko berhasil. Sa. Dimas kan orang sama. Perasaan aku dia mau namaku gak wangi deh. Kok iki kok jadi wangi sih? Oke, Kak. Sing Ada gabut. sing salah sing adegan sing awal mau ning kono kan sing rek kanggo kan akeh. Sing awal Melia apa lho? Heeh, 3 sit kok Melia. Melia karo Miko. 2 scene iku hapus awal. Mau kan mengulang kan? Tapi 2 scene iku hapus. Guys, minta ulang lagi yang ini ya. Yang satu koneksinya pas rasa mau gak wangi kok. Pas sebelum ini. Gak merasakan. Lalu gitulah. Baru dialog gak wangi. Sing pas Tasya dinani ngono, Tasya yo isin rada malu rada Gondu. salah tingkah. Saltai. Yuk. Yuk, tinggal 2 scene yuk. Jam 5 yuk, jam 5 udah emang suwe tongane.